Dadi anake piye kok iso wong tuwa seneng? Mergo bakale anak nyenengne wong tuwa. Ya bener no, disenengne se wong tuwek terus wong tuwek seneng terus dadi Dadi anak. anak. Oh sing mbok muni. Oh iya. Gufi iki nek untu kae ngesore jenenge Gufi. Wi gusi. Kowe iki jan. Gusi iki sing ning sepeda motor kae. Kuwi jenenge kabulator. Kuwi busi. Nyuwun cis. Cis, Gufi, paman. badeten pundi Mas? Apa gak pengin HO, HO? Sali. Kok lagu iki apa urung? Ya, Ditarik sik nyaut teko wae kok. Lagu iki apa kok lagu Iki gak Pak Idin mohon maaf lahir batin Mas. Sami-sami Mas Lidik. Nggih. Mas Untung. Alhamdulillah. Sowan wonten Kali Dawir, Pak. Ah nggih. Meh Jarang jantenan. niki wis boten asing malih kok Mas. Nggih, Kalian saestu. awake dhewe niku. Saestu. Wah, jan wis. Iya. Niki kaya-kaya kesiram banyu anyep kula. Lho, sebabe? Lah napa dhuwit Taiwan kok? Wah. Iki napa dhuwit Taiwan? Pak Gunawan kalian Bu Winarsim nika sampun mawantu-wantu. Ah nggih. Benjang menawi kagungan kersa badhe ngersake panjenengan. Nggih. Terus pelengkapipun kula kalian Mas Jok Lutuk. Nggih. Lah Pak Gunawan menika lak nerusake napa nggih jejakipun bapak kula lan ibu kula. Lho, mosok to Mas? Nggih, Kok terusne pripun? Pak Gunawan niku riyen kulino nobong toprak riyen. Weh, ngoten nggih. Melu puspa budaya, puspa kawedar. Niki Nggih. Pak Gunawan kula iso ra iso. Bengi niki, Pak. Nggih. Bengi niki jane. sarehne iki bener. Nggih. Sarehne Pak Gunan menika ya termasuk tokoh ketoprak. Nah, Yen kula biyen ya ketoprak. Hmm. Yen iso bengi niki aja dipotong. kok aja dipotong piye to? Ya kudune malah awake dhewe iki sumbangsih kok iso. Jangan potong. Nah, ngono. Yang potong nggo Pak Gunawan. Weh, 75. 75 ya sithik to Mas kok iso. Wong Pak Gunawan niku sok glogok lho. Nggih. Entek amek kurang golek. Oh, Piyayine cobi ngendi to wong iki? Oh lah kae. Mare ireng-iram lho wong iki. Nun sewu Mas Eko. Nggih. Pak Gunawan Bu Winarsim nika piyayi ingkang blobo. Nih, do maju nih Mas. Sampeyan ben ngerti piyayine ngono lho. Ah itu piyayine itu. Sing jilbaban itu. Jilbaban matamu. Pak Gunawan kok jilbaban iki lho. Pak Gunawan iki ngagem kae lho. Nah, sangka. Ya, nggih. Sing jilbaban ibuke. Kuwe Bu Winarsi. Niki jane yen mboten Pak Gunawan, Mas. Hmm. Kula niki barengi teng Ponorogo niku syukuran atas lantiknya Bapak Bupati Ponorogo. Pak Giri. Nggih, Giri Wah. Sancoko. Maka Barengi Provinsi Jawa Timur ulang tahun. hebat. Ning krono kula kali Pak Gunawan nu nyambung silaturahmi. Nggih. Tetap saya pertahankan, tetap rawuh utawa hadir tengene Pak Gunawan. Tetep sowan prene nggih. Ngriki, Pak. Kok ora pilih ning Ponorogo karo ning Jawa Timur? Lah nyapa wong kono Kono ora nanggap kok. sing nanggapi Pak Gunawan nyapa kok. Gatek nyok cangkeme gliding. Ngono. Oh, Tapi ngeten iki melu seneng lho, Pak. Seneng seneng tanggap ora seneng piye nyatane ya. Ora kok ditanggap. Iki lain daripada yang Lain lain. daripada yang lain nyatane background wayang bengi iki jan hebat. Biasane Contongmu mati lho. Nah, wis jas Pak wis. piye background ke piye? Background wayange mburi Tegalan Gedang iki lera Pak Gunawan. Iki pancen papan panggonane kaya ngene iki kok. Gupit. Dadi Ya. iki kelire barang ngangge kelir cilik, Mas. Wah, Iya, iki no. niki. Nggih. Saking cilike dagelan metue liwat jeding barang kok iki. Wis tetep mak yo disyukuri kabeh ki nut lakune nglakon. Iya no Pak. Nggih. Ngono lho. nggih. Pak Gunawan batiku ning di daleme. Lah kok terutusan dilebokne jeding barang ta aku. Masyaallah aku no. Mas Klutuk ki yo peneng ae yo an. Lho nyapa ora meneng ae wong Lah yo. ngono kok enek sing bengok-bengok ning jeding barang. Lah aku mlebu ke kunci, rasa dibuka lawange Pak Konjuru. Ngono ki kudu ra cerita. Oh, ya masa gua. Niki lak ngigaken Kang Putra Mas. Nggih. Pak. Ning saderenge nggih niki piyai sampean kathahipun lak idep-idep kali badan. Nggih. Iki yo wong kali dawir to Pak. Kula niku meh pirang tahun pokoke
Muga-muga ing dalu menika kula ngaturaken minal aidin wal faizin yen pangapunten sedaya kalepatan kula mbok bilih anggen kula nyambut gawe tahun-tahun kepengker nanten kalepatan ana kalade ngatur ana nyinggung rasa siji lan sijine kula nyuwun geng samudra pangasami mumpung ulang sik sawal iki ngaturaken minal aidin wal faizin yen pangapunten saking agengipun mohon maaf lahir dan batin sayanipun nggih. Muga-muga kathah rezekine nggih. Amin Pak. Muga-muga slamet donya akhirate. Kula dongake sing dadi pegawe ya muga-muga ndang munggah pangkate. Ya sing dadi bakul akeh batine. Amin. Sing duwe anak muga-muga pinter anake bekti karo wong tuane. Amin. Ngono lho. Dadi ngene iki manten ki aja sok seneng-seneng. Ngoten lho. Manten iki kudu seneng kok manten ora seneng piye. Lah kowe iki kepiye? Kadang ngene lho, didadekke manten seneng ning akhire gak iso nyenengke wong tuane. Loh, justru malah dadi manten iki kudune seneng mergo apa wis ketemu jodone, Pak. Contone Pak Gun iki seneng anake wis duwe kanca. Weh, Ning aja lali wis dadi manten iki tanggung jawabe ya kudu nyenengne wong tuane. nang ngono. Iki walaupun ketemu jodone ning aja lali tanggung jawabe nyenengne wong tuane mergo wong tuane ngragati sakmene mbane iki ya dienggo senenge anak. Ana pepatah utawa enek kata-kata wong tua iso nyenengne anak ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Lah kene lho kok ya mau randang ngomong. Loh, aku iki tak entek. Seto, kuwi pepatah ngono ki tak sanggah le. Terus apa? Piye lemu muni piye? Ning Wong di tua- dinggon ki wong tua mesti nyenengne anak, Pak. Hmm. Ning ngurung mesti anak ki iso nyenengne wong tuwa. Lho, ora aku malah kuwale. Kok kualik piye? Sing ngurmati ki mestine wong tuwa ki menghormati anak. Mergo bakale anak kuwi nyenengne wong tuwa. Ngono lho. Wah, Ngerti lah. maksudku? Loh, Sesuk kon baleni iki kata-katane iki. Nek kata-katamu Kata-katamu tak piye? ngomongane, Pak. wong tuwa ki mesti nyenengne anak. Hmm. Ning ngurung mesti lek anak ki nyenengne wong tuwa. Wong Lah, tua kuwi. mesti nunggoni anak, Nek anak urung mesti nunggoni wong tuwa. Lek nunggoni kena ning lek nyenengne dhisik anak timbang wong tuwa. Kok iso? Mergo bakale anak kuwi nyenengne wong tuwa. Ngono lho. Loh, kok bakal anak ini wong tuwa pripun Pak kok? Tanpa wong tuane seneng dhisik antarane pria lan wanita apa dadi anak? Lho, berarti kan dhisik anake le arep nyenengne wong tuwek. Tapi lek lu ngene anake. Berangkatnya kan ya wong tuwek mergo seneng terus dadi anak. Bener iki lho. Kuwi lho. Lah dadi anake piye kok iso wong tuwa seneng? Mergo bakale anak nyenengne wong tuwek. Ya bener no, disenengne se wong tuwek terus wong tuwek seneng terus dadi Dadi anak. anak. Oh, sing mbok muni. Oh iya. Dadi aja gampang nyalahne anak, ngono lho. Loh, ora nyalahne Pak Eko. Hmm. Iki ki masih tak maksud ki kaya Pak Gunawan iki lho. Sabar, ora perlu nada tinggi. Mergo awakmu iki kosakatane wis salah, wis kleru. Sing kleru malah omongane jenengan iki lho. Mosok Dalang Mosok ki anggere mek. wong tuwek urung mesti nyenengne anak-anak. contone kok Pak Gunawan to. Ah, piye? Nyenengne anake to. Hmm. Anake rabi ditanggapne wayang. Hmm. Gitu Pak. Hmm. Kan ini ki lek karepe ki muga-muga anake iki besok bisa seneng. Hmm. Nek wis seneng, Lek wis seneng Iso bales. Iso bales muga-muga bisa nyenengne wong tuwa. nah kuwi lho. Bapak ki ora ngarep-ngarep balesane anak, Mas. Malah ngene iki Pak Sing Gunawan ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Omongno. Kok mlipi sampean mau? wong tuwek ki ora ngarep-ngarep balene saka anak. Orang mau balese Ora ngarep-ngarep balese bab anak. bapakku ndek iki lho. Oh, Apa jenenge WA, ora tak bales malah nesu. piye? Mergo ora kok bales. Lah iya berarti kan jalur balese. Kuwi lek perkara WA, nang lek perkara keadaan Setok. wong tuwa ki urung mesti lek ora njaluk balese anak. Anak ya urung mesti lek njaluk balese wong tuwek. Apa-apa ki mung kari pikirane, ngono lho. Oh, oh. Iki lek omong rada suwi rada angel lho isi. Layakno piye anak wong tuwa ora njaluk balesane anak. Hmm. Nggih. Hmm. Terus anak ora njaluk balesane wong tuwa. Hmm. Layakno anakmu gedhe ning teropan terus. Sebabe Aduh openi wong nanggap kok. Kula ora njaluk balesan. Ngono lho. mangsaku kok. Aja ngene kuwi. Niki lho ngomongne tentang Manten. manten. Oh. Manten ki wis kodrat dadi wis manten ki ngene. Mantene lanang ndi to? Manten wedok. Manten Wis lanang. bubuk, wis bubuk. Kowe iki ra ngerti kok. Manten saiki mesti ngene, ora utang ngempet geding aku. Mesti wayang sing lagi main ketok penang kabeh do nglumpuk terus mlebu dhewe sepi ki sepi ngene. Kowe ngawur. Ngene iki ning jero ki wong loro jikir. Sikir apa? Buka kado. Lah iya kadone bungkus kain. Ngene iki apa ngerti yen jero ki ndonga apa ya roh to? Ngene Pak, Wong kowe manten. iki ya tau dadi manten, kowe mbiyen lak ya dilebokne kamar to. Ngaur aku tau dilepone polsek biyen kok. Loh, Maksudnya iki kamar mempelai ngono kae lho. Mempelai apa aku biyen rabi ngenes kok Pak. Hmm. Iki mbok picek to iki cerita nyata aku. Kepiye? Iki sumpah aku cerita nyata tenan Pak. Oh, Iya, apa iya. apa.
Kok rewangi teko sumpah Ora bareng. kaya Iya, putrane Pak. Pak Gunawan Kowe ya. dikira iki Banyolan iki ndak Banyolan lho. Oh. Iki aku cerita kenyataan. Hmm. Aku mbiyen rabi iki gadekne vario ni bojoku, Pak. 5.000. Kuwi son terop iki disumbang karo wong Lodaya. Oh iya Wah. iya. Son terop sumbang wong Wong Lodaya. Lodaya. Terus Son iki tak kira iki sone gedhi. Lah kok tibake mek salon aktif. rabimu kuwi. Rabi ku iki tenan iki sumpah demi Allah. Hmm. Delalaki aku malam pertama bayanganku renoro to, Pak. Kamarku tibake marotua omahe bojoku. Aku nang di omah, dadi aku nang bojoku. Hmm. Kuwi omahe iki gak enek kamar, dadi aku mek disket karo lek biyen karane bipet, Pak. Oh iya. Bipet Hmm. Instalasi ngono kae cara saiki ini Ah. kayu. kayu bipet kuwi terus diwehi kawat terus kei selambu. Lho, Ah. urip kuwi biyen ngono kuwi. Iya. Lah Sumpah. ngisin-ngisini. Oh, raimu yo. Kok ngisi-ngisini gawe bipet Iki barang. tenanan lho, Pak. Terus. Lah, bojoku kuwi duwe anak, duwe adik cilik. Oh. Terus Aku iki malam pertama, Pak. Tenan, iki sumpah ya. Hmm. kuwi Ah, kisahmu lho. Kisahku tenan. iki. Dudu putrane Pak Gunawan to. Enggak, iki tenan aku tenan iki. Hmm. Aku akhirnya ke malam pertama kan bayanganku kok ceritane wong tuwek-tuwek no. Oke. Malam pertama ki Indah. jos indah. Hmm. Aku ki cek omahe kamare mertua aku ki sebelah gitu. Kayak tutupe selambu. Selambu. Hmm. Aku yang gerak arepe nyang, Pak. Mertuaku iki kena asma, Pak. Iya iya. Soal ki Pak Kuat, jenenge Pak Kuat. Iya, iya. Oh. Lho, kowe jenenge kuat kok kena asma iki lho. Lah iya, maksudnya ki Kuat kena asma ngono. Terus. Aku yang arepe aku wis gak ngempet, Pak. Hmm. Kamu kok malam pertama. Malam pertama ki tenanan ki. Hmm. Piye ki aku? Aku pas buka tetet gitu. Lah Ah. kok Karepmu ngopo kuwi? Yes, malam pertama bojo ya. Lah kok menurut aku ngono. Watuk. Ya aku rung turu ya aku sangu. Kayak bojomu wis kadung mapan ya? Iya no bojoku wis wayahe wis yes ngono kae. Aku wis Masyaallah ya ya. Terus. tenang iki Api yo. sayang ra tak Piye video. Mas bentuke piye Mas bentuke? Lah tak kapuk lambemu. Ora baru watuk emang. Ngono iki watuk to. Hmm. Neh wis watuke selerem Hmm. arep pinyang neh sedol. Ah. Tak tekone komik to. Hmm. Mari. Hmm. Lah kok anak adik wedok, adik lanang. Lanang. Ngene. Asoni Hmm. Nyeluk sampean. nyeluk aku. Malah pulang langsung blulus. Lho. Aku langsung kaget aku. Hmm. Sopo ya? Oh iya jenenge kan Sony ya. Ya, Oh, Iya, Mas iya, Sony iya. ya. aku bah aku wis Lah dadi dia lah komentar. gak wis dadi aku seminggu, Pak. Hmm. Gak nyapa-nyapa. Weh. Dadi ternyata itu kuncinya adalah Wong mantenan. kemanten Hmm. itu harus bisa menjaga kekuatan iman. Ya ora kok nafsu tok ya. Nah, so, belum tentu malam pertama itu indah. Hmm. Ternyata malam tuh setelah 1 minggu lek manten biyen kuwi kan sepasar, Pak. Hmm. Gitu, sepasar disimpen ning omah lagi ngarani boyongan to. Hmm. Pasaran. Nah, lagi boyongan kuwi aku merasakan keindahan. Lah entuk kamar dhewe. Aku podo ning kontrakanku. Ya ora ana Gak bedane. karo bapakku kok malah no. Hmm. Bapakku sing ngono kae. Dadi agar jam 12 bengi ya Iya iya. ning jeding to. Hmm. Langsung to wis biasa lah rasa ngomong normal lah. Hmm. Yak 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 yak. yak. Hmm. Iso. Heeh, bapakku langsung jelego. Hmm. Bar nyang itu. Kok ya roh to jan bapakmu ku lho, Bocah. Mangsamu. Aku langsung nyeh aku. Kowe iki ora ngono Tapi tegese. lucu akrab lho karo bapake. Lho, niki ngawur apa Pak kali bapak niku? Lah Mas iki lho Lah, sejarah lah iki mesti indah iki. indah apa iki malah iki mantene ngeri kok. Hmm. Ngeri wong maratuane tak bacok cengele yo. Nun sewu niki lak Pak Gunawan Pak kaliyan Gunawan. Bu Narsih. Nggih, Ya cerita kanggo manten, Nah. cerita sing positif. proses itu penting. Penting. Nah, Sukses jangan melihat dari suksesnya tapi lihatlah dari prosesnya. Hmm. Jadi teman-teman kekaro nih, iki manten anyar, iki adalah proses, Pak. Hmm. Belum menemukan kesuksesan. Mergo sing diarani jodoh rezeki pati, iki panggonane maneka warna. Sing diarani jodoh rezeki pati. Jodoh rezeki pati iki nggone rono, Pak. Hmm. Jodoh ki mbiyen wong sepuh ngomong, lek wis ketemu gabruk jodoh, ning urung mesti. Nyatane ning nggone kuwi iki urung temu jodone. Sing diarani jodoh, iki sing diarani jodoh ki besok bakal tresno siji lan sijine ngantek tumekaning pati iki diarani jodoh. Oh, Mergo wong rabi iki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. lho Pak, iki lho. Iki lho, Menyatukan iki ming betul. pengalaman Loh, saka Selambu taline kawat iso muni Loh, ngene Pak iki. Eko. Iya, iya, Gufi iya. karo Wahyu ya. Lho iya. Iya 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 iya. Gusos ni sapa? Gufi. Eh? Gufi. Jenenge wangen to jenenge. Gufi iki nek untu kae ngesore jenenge Gufi. Eh.
Kuwi gusi. Kowe iki jan. Gusi iki sing ning sepeda motor kae. Kuwi jenenge kabulator. Kuwi busi kok kabulator. Wah, wis bleset kowe. Gufi Regita Nah, Cahyani. iki sing banter ngomong bocahe bentangi. Jenenge Gufi Regita Cahyani. Kurang banter tuh. Gu ki guyon. Guyon ki penting. Dalam hidup berumah tangga iki jangan terlalu serius. Perkara cilik aja digedhekne, perkara gedhe ayo diilangi. Dadi guyon ki penting untuk membina rumah tangga yang harmonis, Pak. Kuwi ki fitrah. Fitrah ki suci, suci ki resik. Dadi tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan, dan besok adalah jawaban kalau kita sudah hidup berumah tangga. Rasa gagas omongane wong Jogja. Nah, yang penting hidupmu bahagia. Kuwi lho. Re ki sok Tak wacane to. Kuwi mripat kuwi katarak lho. iki arep tak taman ngene Pak Nur. Re. Ki saka tembung regenerasi itu penting. Iya. Dadi wong rumah tangga ki kudu duwe anak. Muga-muga aku mung iso ndongakne muga-muga duwe anak sing lanang ya dadi anak sing soleh, sing wedok dadi anak sing solehah. Yen pengen ayu maca Paribasane non sewu sapa sing lanang jenenge Wahyu. Wahyu. Kowe lek tumindak karo wong lanang karo wong wedok. Lambemu yo meleset-meleset. Aduh yo. Wahyu sik normal e kok iso. Yo, Kok kowe lek tumindak wong karo Islam ki aja adoh, Islam ki agama. Agama ya ditata, budaya ya digawa. antarane agama karo wong Jawa. Kudu nyawiji. Wahyu yen arepe tumindak karo bojone aja gobras-gabrus. Ya kudu gawe tatanan agama. Aja taktuk. Aja taktuk-taktuk tok. Ya toh. Yen iso sadurunge tumindak karo bojomu, ki paribasane wudu dhisik. Alhamdulillah. Berarti Mergo wong Islam, ben duwe anak yen lanang soleh yen wedok solehah. Wudu dhisik. Yen wis wudu mlebu ning kamar, bojo ya aja diudo paripaksa paribasane. Ya kudu ditari. Lho, sik berarti jak omong. Ya jak omong lho. Aku Paribasane ki aku Gupi. Aku Wahyu. Wahyu. Aku gunawane. Lho. Gunawan Dari iki. bapakne kok. Bojone Yumi Narsih kok iso. Wah, sapa? Gunawan iki bojone Bu Narsih. Nyapa kok Gunawan iki kok iso? Aku Wahyu. Gupi. Kau Gupi. Kuwi aja wong wedok ki nun sewu, Pak. Kadang-kadang ana kasus pemaksaan enten lho, Pak. Yen mergo wong lanang paribasane njaluk wong wedok ora gelem, akhirnya dilaporne nggone polisi. KDRT, Pak. Ya kudu wong wedok ya kudu ditari ben padha ikhlase. Lah, iya. jajal umpama awakmu Wahyu. Ah, Terus Gupi, jajal rene Pi. Nah, Gupi iki jajal pamane. Nah. Pamane iki Gupi, pamane. Ini lho bintang entuk ngono. Bintang entuk. Nah. Iki bakul. Lah iki masa Gupi modele koyo lodong. Ayo Gupi ganu, gamik. jajal Pi, Gupi, jajal. Liyane aja gitu. Wis to wong yo ming dingge sasmita tok ae. Ini lho tumbrong rene lho. Modelmu kayak bakul sego goreng unut ngono kok iso. Kae lho umpama Gupi. Iki Wah. Iki Lut iki Gupi, kowe Gunawan pamane. Wahyu. Anu Wahyu. Ketuaan contongmu lho. masa bapake mbek anake. Yo. Jajal Gupi, wah gegermu kayak jeding to. Wis sama nang piye, guys. Ayo. Masih koi Yang Iya sayang. Alhamdulillah. Kok yo iso omong to kowe iki ya Sayang, ampun. yo. Iki jenenge kasih sayang tenan ngono lho. Iki antarane Wahyu karo Gupi. Ah. Antarane nek pengen kuwi mau lek ngandani. Mas nyuwun. Wen apa mas? Nyuwun. Apa? Nyuwun cis. Cis. Berarti tresnane Wahyu, tresnane Gupi, berarti ki tenanan. Sing ngambung sapa? Gupi. Iki aku baru damu Gupi kudu gumoh. Oh, sik to. Iki lak tak lakokke ngene iki lak kepenak. Kepenak sing ngambung kene ana bos. Jajal apa Wahyu teko terus kowe nawani, badhe tindak pundi Mas, mbok ki teng dalem mawon. Napa mboten pengin ha-oh. Ya. Masa iki Gupi? Gupi, Badhe ten pundi mas? Apa gak pingin ha-oh? Apa? Piye? Bareng dhek. Lah kok krungu aku. Pripun? Pok. Lho apa to kok iso? Lanang aku bae.
Oh iki ya tenanan ngono lho. Dek kuping. Dadi paribasane iki yen nyuwun karo Gupi ya kudu izin Pak Eko. Izin. Aja gobras gabus, paribasane wudu dhisik. Ah, wudu. Yen wis wudu lagi nyuwun yen wis wedok oke, ibarate wahyu ya aja maneka warna ya kudu ndonga dhisik, Pak. Dungane piye, Mas? Dongane paribasane nyuwun ndonga rasah maca surat sing angel-angel, maosa surat Al-Fatihah ping 1500. Sik Mas. Sadurunge nyang ya. Nggih no. Dadi Dadi lek wudu. anak lanang ya soleh, anak sing lanang ya soleh, wedok yang sing solehah. Dadi wudu sik saurunge nyuwun. Iya no. Terus jur ndonga Donga Al-Fatihah. Al-Fatihah ping 1500. Ya nek kuwi sing gupi asli. Lah nek gupi iki mbok dongani pengen bisa mbledos. Lah lek Gupi kae Al-Fatihah lek iki surat Yasin. Wah, sembrono kowe mangsamu. ya, Iki Mas. kepiye-kepiye iki umpama Arep apa piye-piye Mas diselani jajal. Sampeyan aja ngenyek seorang perempuan ngene iki lho. Saya iki. Senajan lho, kok omone kaya tumbu ning suarane apik lho. Mosok iki? sing ngomong tumbuh sapa kene muni lodong lho. Wah, rodok lho. Lah kok sampe tumbuh lak saya cilik jeboboh ngono to kuwi. Wah, wis malah remuk iki. Iki dudu tumbuh dudu lodong. Iki ngono kekep. Kekep iki lah ya saya ditutup sego kae kok iso. Gelungamu anyar iki tanggapan kok Jombang iki. Ning pancenipun ngeten Mas. Ya kepiye-kepiye yen wis manten ki aja rebut bener ning rebut salah. Wis karepku ya. Aja dadi banyu, aja dadi geni ning dadi banyu. Ya kaya ngono. Yen tali kuwi iso pedhot, ning yen bebojoan aja nganti pedhot. Bener. Ngono Ya. lho. Tembang. Jajal. Yo, wah, kok. Piye? Kowe iki karo calon bojo ki ya sing apik. Kayak Ngono lho. dolanane anakku. Ngono jajal. Nun sewu, Pak. Oh enak dolan iki. Di tanganmu ora sembrono. Iki jenenge po. Iki yo duwe harkat martabat kaum wanita. Sekarang dari Bakul ya. bakul piye to? Kok duwe martabak ora? Iki ki yo duwe harkat martabat wanita. Ora kok terus yak-yakan. Ini sudah dilindungi badan hukum loh. Apa kuwi? Behai. Iki sampean kan urung ngeruh. Iki Pripun? asline kan lanang. Lanang, Pak. Lanang. Jenengmu sapa, Nduk? Sik. Kok Jeneng lanang? lanang ta jeneng wedok, Pak? Lho, jeneng lanang ta jeneng wedok, Cak? Sik. Jeneng lanang ta jeneng Sik, urusan iki. wedok? Tak sini lanang kok roh sampean. Lho. Tahun delok. Kok ndelok nyuwenil, Pak. Lah jeneng wedok sapa, Nduk? Po Ananta, Pak. Po Ananta. Lek jenengmu lanang? Rohmat. Oh ya, Rohman. Sapa bengi sapa? Rohmat. Bengi Rahmat. Nggih. Lanang awan. Awan Rahmat. Nggih. Bengi Pu Ananta. Nggih. Subuh Mukidi. Bang ya jajal. Iya. Sik jajak spesial kado kanggo sapa? Oh, Mas nggih. Wahyu karo Mbak Gupi coba. Nggih, dikasih lagu dangdut jangan Wis biasa dendam. Sari tak ungkuk Eh, tok campur belang. sari. Kowe kok aja mulih. Engko dikesane Pak Gunawan. Sale Pak Gunawan kok linggo Kita ning dhuwur. tanya apa, Mas? Linggo ning dhuwur kene nggo nganan tandon. Oh, iya. Sungguh kan. Profil tanknya. Samu. Ayo, Rodona. Ya. Linggo ki. Oh, dadak Ya apa mikir. sih iki wong Lah doyong-oyong. kono, kudune ndok kene rek. Oh nggih. Omahe ngendi? Takoni dhisik. Surabaya. Nggih. Oh, Ngendi? omamu ngendi, Dok? Mojokerto Mojokerto. pacet, Pak. Pacet Mojokerto. Iki ya. bengi ketemu ndok Jombang arek iki. Pengen yo mabit mul do Jombang saiki nok kene kon kok teruntus sih. Nggih, golek duit, Pak. Wah, melu dalang pindel kalungmu segati. Yo, apa? Jajal tembangnya apa? Sopo Ya sing tak campur ada? sarian. Apa sari? Kosek Lagu lagu. iki apa urung? Ya, Ditari sik bener. nyaut teko Pak Eko. Nggih, lagune Lagu iki apa kok lagu Iki gak sopan lho bocah iki. Hei, teko sik Pak Eko. Diobok-obok. Teko sik karo Pak Eko lagune apa ora terus wah wah. Nyapa kuwi? Malah pengen ngedok berapa. Tembangnya apa iki, Jal? Kowe nek ketelan ndok iki ya seger. Kaya karek nyeruput kowe kok iso. Kayak Tembangnya apa? Cik Ah. didalu Tembang Mas Tris. Iko. Lagu apa, Bapak? Apa? Nah, Sembarang, Pak. Sembarang iso ya? Nggih, tembang Tresno. Iku mana sing kersane tembang kangen? Oh, nggih. Nggih iso apa ndak? Boten, Pak. Engko soro lanangku metu, Pak. Mas Duduk. Ndek korek lah. Diobong. Ndek korek lah. gue apa? Tak slumete ben gledos. Rumah sawohi mercon bumbung. Iso. Lah tembang Tresno piye, Oh Jal? nggih Pak mboten. Wes sumpah lanang Coba, sik, sumpah lanang. Lanang, Mas. Sumpah lanang. Pingin didelok to? Gak lanang. Lanang. Kok merengkil gini. Subalan, Mas. Hmm.
Subalan. Di Bali. Oh di Subali to. Ya ayo jane. Milih iki aku malah resiko. Ya. Bad Repe. Tembang tembang. Wedok. Tresno ning lambemu. Nyatane among semu. Janji tresno marang aku. Nyatane nyusani atiku. enak lho kowe ramah itu. Bojomu lho karuan iso ngalahke suarane iki. Karo bojone Mas Kluthuk gedhe ndi? Weh, gedhi mara tuane no. Piye mangsane? Bojoku saya mau besok karaoke ya. Mangsan. Dek, bisa ngasih? Coba, Dek. Dek, kamu udah punya pacar belum? Belum. Sama aku mau? Amo. Wis tuwek. Iki cara basa Tulungagung ganjingi. Lek karo aku gelem ya. Heeh. Kamu kok tuwek aku lho. Pen kan manis. Pokoknya bengi iki Pak Gunawan ki nanggap dagelan cipokan. Gak apa-apa Mas padha lanange. Wah, lah kae mbok ambung ora diraupi kae kok. Lah kuwi bojone karo awakmu ayo awakmu. Tembang Tresno ning lambemu. Nyatane aku semu. Saya pop. Yo marang. Sing ngendangi sapa to? Hop. enak iki Pak. Ya, Ini iki dijajal dhisik aja Enak. terus. Sik, Enak jajal iki, jogetmu sing kepenak, Nduk. Ya Jajal. akhirnya anu bang Jajal. diambung. Iki digawe rada kuno-kuno sithik ta iki. Ya Ngono. ambune solar. Kok mbok lapi piye ta kowe iki? Itu Kowe berarti ngelapi padha karo ngenyek nikmati Gusti lho. ini apa? Iki lere kaya oli samping ya. Ngawur ae. Wis, Nduk. Suarane kok suara lanang ki. Sing suara wedok, Nduk. Suara nadane wedok, Bos. Hmm. Wedok. Jajal. Nada wedok coba. Nah, Bad tembang. Suara lanang lho Mas. anu sikilmu rada mingkup sithik. Nggih. Nah, ya. Tembang Tresno Ning lambemu. Ya ngono. Alon. Nyatane among semu. Lanjut. Janji setia marang aku. Nyatane Carane Bos. nyusani atiku. Teka tenan kowe ngarani aku. Teko tenan kowe nglarani aku. Wes cukup. Malah kaya gangsing iki. Ayo diaturake ya. Yuk tembang kangen. Ya, Sikat. enggak. Jogesen lho, Duk. Katanya pas iki. Enggak. Ya. Kusuma Wardani warga Tulungagung Wilujeng Dalu. Ya. Pak Gun. Bapak Gun. Badangi surya nanging peteng ning mripatku. Asik. Sinare rembulan nambahi susah atiku. Tresno sing tak joko amung kanggo sliramu. Nanging nyatane aku mau apusi. Padangi surya nanging
Selesai hatiku tak cukup sambung kanggo selingmu nanging Nyatane aku mbok apusi. asik lho spesial buat semuanya. Terima kasih Bapak Eko. Wah, terima kasih Cahayu po. Gerakmu apa kek? Pargoy. SpongeBob apa piye? Pargoy. Nah, Anu gen jajal pargoy. Enam. Jembang Trisno. oh. Kuwi jenenge pargoy apa pinguin? Pingin. Loh kok sing kene gembleng kok piye? Gerakane lho, Dok. Coba. Nah, coba. Kosek to, kosek. Oh iya. Ada brono sik. Nah, malang kerik. Karo nembang ya, Dok. Rada dikluk rene, rada dikluk. Ngamen to dicamu kok, Dok. Rada dikluk ngene lho. Wah, jan angel ra mau diatur. Ora duwe boyok ya. Kowe iki dikluk ngene lho. Ora nek bangkeane lho. Ngene. Nah, ngono. Nah. Terus anu, iki ning kene. Amike dibawa sing ke kiri. Nah, lek gerake sing masuk ya. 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 Ya, rada dikluk sik. Nah. Yo apa? Wah, Mejen, Cak. Ngawur, aku mikir aku iso rusak. kurang ajar kowe. Lah kan mbok dengkul burine. Apa? Kuwi lara dong ngawure. Lah nyapa? Lah kuwi Wis ditekuk tak tali ya. Kok dekol burine kena dase lho. Ayo. Rada ngene. Masalah. Aurat. Lah kok kentale kaya telon druwo. Kene, jajal. Ayo, semua ngerti nih. Ya. Tembang Trisno ning lambemu nyatane. Aja man. Kok malah kecetit. Uleh no. Malah kayak pitik kelebur karet. Anu, Dok. Awak